Purnama kok. Kok dadak mbok kei hae barang lho. Purnama kok. Munarah iki lho. Lilo atiku wis lilo nadan batin. Yo. Ngapa? Ora apa-apa. Wis diposne karo Mas Deni kok. Ben ra menggeh pindho. Iya. Sik. Kaya wong arep nyusup iki lho. Ya. Lah iya. Pripun? Disawer sinten? Om Gatot mangke via TF mawon, ya. Nah, ngono lho. Aja ngomong didelok bojone Gatot ka omah. Izin. Lilo atiku wis lilo nadan Matur sembah nuwun diajak